ora ya aja nyalahne aku. Lah aku nek jogetku karo sing gedhe ngene-ngene lak ra mungkin kenek to. Iya rasa mbok baleni nyok kere. Ora mungkin kenek. Malah mlayu. Kowe lho brutumu mbok nyor-nyorke iki ora kleru to. Ya ora. Kok ora kepiye wong cilik ngene iki lanang. Lho, Lanang ki imame keluarga, kepala rumah tangga. ya ngerti nek lanang. Lah nek kan salahmu kok dedekmu sakmono. Diejek iki cah iki. Lah kok terus nyalahke aku salahmu kok dedekmu semono. Ya sapa sing gelem diparingi ngene? Berarti kowe nyalahke Gusti Allah. Ya ora ya aja nyalahne aku. Lah aku nek jogetku karo sing gedhe ngene-ngene lak ra mungkin kenek to. Iya rasa mbok baleni nyok kere. Ora mungkin kenek. Malah mlayu. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Aku astagfirullah. Piye to, Mas? Piye to Mas kok ora rumangsa kleru, ora rumangsa luput. Salahku apa? Lah kowe lho brutumu mbok nyor-nyorke iki ora kleru to. Ya ora. Kok ora kepiye wong cilik ngene iki lanang. Lho, Lanang ki imame keluarga, kepala rumah tangga. ya ngerti nek lanang. Lah nek kan salahmu kok dedekmu sakmono. Diejek iki cah iki. Lah kok terus nyalahke aku salahmu kok dedekmu semono. Ya sapa sing gelem diparingi ngene? Berarti kowe nyalahke Gusti Allah. Ya ora ya aja nyalahne aku. Lah aku nek jogetku karo sing gedhe ngene-ngene lak ra mungkin kenek to. Iya rasa mbok baleni nyok kere. Ora mungkin kenek. Malah mlayu. Golek aman. Mosok aku kok. Golek aman. Iki Mas Uncak. Sowan wonten daleme bose dhewe. Bose dhewe. Asmara Laras iki pimpinane Bapak Muhammad. Oh. Iya. Pak Muhammad itu sing pundi piyayine? Kowe iki tek ngah-ngoh ngono to iki. Ketokmu ayo ngah-ngoh. Lho piye to, Mas? Sing kagungan hajat iki Pak Muhammad. Ya Allah iki campur sarine sing duwe gawe to, Mas? Lah rumah samu wis diomongke awet mau kok ora Ya Allah. nyandak-nyandak. Lah kok terus piye to, Mas engko? Berarti iki keterangane piye, Mas? Ojo samar Pak Muhammad iki piyayine sembodo. Sembodo Beda karo pimpinan kono-kono. Terus Kuwi mesti anu gotong royong sambatan. sambatan lah nek kene ora, Mas. Kene ora iki nang Pak Muhammad iki mau wis dicepak amplop. Alhamdulillah. Amplop kosong dadi kon jagong dhewe-dhewe ngono lho. Ya ora, Mas. Iki matur suwun nuwun Bapak Muhammad. Oke. Mugi campur sarine tambah ngrembaka, Amin. tambah laris. Iki ngucapke kagem teman-teman sekalian, Ya, Mas kok doa-doa Prasetyo. Tuntun nene. Lho wong Mbok adoh nyor-nyori. ngucapne iki yo ning kene kok ya. Selamat. Selamat Mas Pras. Sekalian Mbak Vina ya. Mugi Selamat. langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Dados pasangan yang saling melengkapi. Saling mensurgakan. Nah, gelem nompak kekurangan siji lan sijine. Siji. Insyaallah yang gelem nompak kekurangane ayem tentrem selawase. Amin. Kados Bapak Muhammad sekalian Ibu Sutarti. Yo aja ado-ado kaya awake dhewe to, Mas. Kok awake dhewe. Lho, iki lho Mbak iki bojoku aku yo nampa-nampa nih. Setugil yo tak tampa. Iya ketoke tampa. Nang jaba nampa video call wong liya. Sapa kuwi? Mas aku kok yo aneh-aneh. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya robbal Amin. alamin. Sis. Keluarga sakinah mawaddah rezeki kathah. Amin. Sing baku kuwi. Matur lho Pak Muhammad ya. Ya. Salaman Kol-kolah. sik to Mas, salaman kok yo. Aku mau salaman kok. Mosok salaman terus dikira bodo njaluk pitra. Ki laras apa sing arep aturke? Kok ditabuhi ngopo lho niku salaman. Aku tak ya salaman sih karo besane. Cih. Iya. Besane. Sik. Sopo salaman karo iki neh? Ngapa? Salaman sik. Lah ya wis salaman kok. Ngopo to? Lah ngopo? Ini umurnya berapa, Dek? Berapa? 17 kamu berapa? Aku 10. 10. Kowe iki kok sik takok tenanan lho. Lah ngopo to? Kudune iki sing cium tangan kene. Lah kok kudu kene kepiye sing ngudokke sapa? Ya reneng. Lah Wong iki- gedhe kene lho mosok sing nyium aku. Kualat. Cah cilike nyium tangane wong gedhe. Lho, lah iki umure wis 50 lho, Dek. Aja nyawang umur dedeke ae. Koncone wis dikukut donya lho iki.
lambemu. Ayo ki lelipur lumantar lagon laras apa sing arep baturke. Anu ya Mas, menem. Nenem katuraken. Oke. Amit nggih Bu Daria. Ibu Dar. Bu Daria. Mingkar mingku ring ukara. Mas, ayo bali rono. Lah ngapa to? Bu, wonten apa to, Bu? Kok ketingale kok anu niki no. Oh, Ibuke ngudarasa. Apa? Sing arepe swantene sae, sing mburi usul. Apa? Dek suarane kaya wong ya. Aku ki apa udu wong ta aku. Bu. Mas aku kok. Akarana karenan marti siwi. Nah, ning kene kan enek bocah-bocah cilik to Mas, kaya iki adik iki. Terus kae. Kuwi berarti niki pun kulino dijak ten kebun binatang. Lah ngopo kok takokmu ngono? Sudah pernah ke kebun binatang? Makanya kok ora nangis ndelok iki. Loh, maksudmu piye to? Wis Biasanya cah cilik-cilik ki lho, nek ora tau dijak ning kebun binatang karo mbok iki ngerti ku wedi lho, Mas. kowe ki cara kasare ngelokke aku ki sing ngune kebun binatang lho. Iya. Masa mau kethek lho. Hooh. Hooh ngawur ae. Iki kan kulino Kowe berarti. ngomong-ngomong kethek. Apa? Ki umpamane lho, umpama enek kethek loro, Enek ketek loro. mbok karo anak. Mbok karo anak. Gek turut dalan, Terus? anake iki ditabrak wong mati. Mboke nesu ora? Yo kena nesu to wong jenenge anake ditabrak. Alah, sabar ya. Sabar. Rasa nesu, ya. Lho iki takok mau kan takok aku. Heeh. Lah iya ana kethek loro, mbok karo anak. Mbok karo Gek turut anak. dalan, anake iki ditabrak wong, gek mati, mboke nesu apa ora? Yo kena nesu to lele. Sabar rasa nesu, sabar ya. Sabar. Napa? Kula maksudnya kula mboke ketek ngono to? Tok wis ora nyandak-nyandak iki cah wong ketoke ayu ngangoh kok. Blongap-blongap. Aku mbok arani mboke ketek. Ora sing ngarani sapa. Lola. Sinawung res Lola. mining kidung sinupa sinu karta mereka tarto pakartining Mas Sunsek. ngilmu Mas, kamu kok berselingkuh toh, Mas? Ngopo toh? Kamu kok berselingkuh? Padahal kowe bojoku kok kowe foto karo blekok moncrot iki sapa to, Mas? Lambemu kuwi tenanan asline ya kuwi bojoku. Hah? Bojoku ya kuwi asline. Kuwi sing maringi tukang syuting, aku digekke kaos. Nah, iki matur sembah nuwun Masya Hen Allah. TV. Ibu-ibu, bapak-bapak, nek anu niki bojone Mas Suncek ngene iki lho. Nah, ten gambar niki, Pak. Tok, mbok wis rasa Oh, dipamer-pamerke lho. Niki ora bangga duwe bojo ayu ngene iki. Gak, Lah piye? aku malah samar kok. Lah nyapa? Gue disuluh tangga. Niki Pak nggih, ketinggal nggih. Kantung Enek sing ngene iki to, Mas. neng apa? Enek sing ngene iki. Kok yo apa keblinger ya kowe. Kok yo gelem. Kantung rap neng tanah Mbok tinggal, Jawa. Kah agama gemeng aji. Wah iki mau saka Iki yo gegeden to nyuk malah kaya mau di sawah iki lho. lha iki kok sing gaweke apa nek sing cilik wong yo sakmene kabeh kok. Lho witekno kuwi wis tak keke bojoku ae lah. Wis Ayo. aku rasa nganggo iki Kok malah dikira nangka bosok.
Sumuke yo ngene malah dikeki yo ngene. Kok yo gawekne kok yo gede men lho tukang syuting yo ora kaos iki anyar Asmara Laras. Nah. Sponsor iki. Sponsor. Sponsor saka video syuting Hen TV. Ora mung nampa syutingan tok ya nampa sablonan. Nah. Penyanyine tok apa iki? Itu donga. Bodoh ae. Mas iki langgame apa ya nake? Ya tak ngono langgame apa pelok enem. Kan nyanyi apa? Nah, bareng nyanyi apa dan? Coba. Buyung. Ya, dan. Larane lara ora kaya wong Mas, rada rana Mas. Laku-laku. Ibu-ibu sing arep moto sampean nyuting sampean lho sampe wangele. Ya ki moto nyuting ki ora mergo ngefan ki ora. Lah, Mung arep nggo bahan. tinggo bahan apa? Wong nang omah umpamane anak putune ra gelem mangan dirohke fotone ki mau. Ayo gelem makem ra cokot iki lho ngono. Kuwi kewan ae Mas. Nek dewan. Kuwi kewan meneh to. Rumah saya ora apa-apa Mas. Disyukuri. Awas, awas. Tidak engko malah. Iya ya. Amit ibu nggih. Atas-atas Bu, gelang-gelang kalungnya Bu. Aku ora beneran blas ngono sing iki. Ini lho makane Nang kono kok ngewahi-wahi sinoman wirawiri lho. Nah, Rasaku kok gelang-gelang kalung-kalung. Lah niku nek gendong terus njaluk mie wegah aku. Gak. Njaluk mie ayo Mas. Dudukku semua ora krasa apa pancen tega mbok balon jano Heka, heka. Enak alah. Asmara Laras. Bablas rono. Seno kono ya nek tamune. Ono nyandi. Kene lho. Lah, kono ya nek tamune. Amit nggih Pak nggih. Amit Pak. Nandang uyung
boneka iki. Dikira boneka. Ya kan aku kan khusus go anu cah cilik-cilik. Lah Yen iya. kowe khusus kasepuan. Terus Ya sing cilik-cilike khusus go wong mendem. Dhewe-dhewe. ngono to. Pripun, Pak? Tamune ya kathah. Oh, nggih. Apa to segah? Kon ngelapi Pak iki. Moh aku wis trauma. Lah nyapa? Aku wis tak go glempo dhewe. Tak- Soale aku angger dilapi tapai penyanyi, kuwi Apa? mesti kena azab ilahi. Astagfirullah. Mripatku mesti timbilen. Mbok tenan lho. Iso kok. Tenan ya. Hubungane ki apa gur saya etok lho rasa jero-jerone kok. Saya nggon kono kok tunggone kok. Kualak terus kok sapu tangan santai ae. Aku kok. Ayo. Lho, padha ta? Padha ta? Eh. Ah, kandhane ya. Ah. Dadah. Arep bubuk ra sida. Kowe nah ngono to Mas sing Alah padune kowe ya. Asline gendong aku gur kon ngelapi keringetmu ngene iki to. lha wong nganti mili-mili kok Cetok. ora perhatian. Wis. Kene iki lho, Kurang piye to, rada kene iki lho, kene iki ya teles. Ora, lho bacut kena bedak tok. Kok engko bojomu nesu kowe engko. Alah ora. Engko tak aku medhok aku. Kowe iki gocek ana. Gocek ana wong ora gocek nang bocolke lho. Kowe dan ra cetot lah. Wong golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa aku. Tinggal nyekel mik kok malah ndlosor. Nyekel mik. Aduh. Ya Allah. Wah, ora cetot ra nasine. Niki enten kali sing anu mboten, Pak? Banyune kathah mboten, Pak? Heh? Enek kali ra. Arep ngopo? Kae goetan Iya, kali. arep buat batang. Batang untung. Wis medhok. Aduh, dhewe. Dok. Apik lho kayak klorotan. Kaitan ngono. Kayak klorotan ae lho. Aku kaya blorot keterandu aku. Ora nek apa-apane ngono to Mas Mas. Lah nek apane to? Ora nek grenjel-grenjele blas. Ora eneng no. Aku ora nggawa kok. Ora ta. Kowe arep takok wis nggonmu dhek renek ngono to Mas. Lambemu. Lah kok digendong lho. Lek tumrape wong lanang iki lak ya kok rasa grenjel-grenjel. Iya. Lah kok blas ora nek rasane apa-apa. Aku yen pas tanggapan ini ki sing tak gawa sing cilik. Wah, Sing gedhe tak tinggal ngomah. kok koyo enek sing gedhe. Apa to jane iki? Sak kroto jane Mas. Duduk semua. Duh. Kosek. Lho sing tengah ki. Mosok ora nek tenan, Mbak. Sing tengah ki. Males meneng ae lho. Rahasia kita berdua. Yo, Duh, Mas Manten ganteng ya. ganteng. Ya, iya, gedheku sampean yo ngono kuwi lho. Piye? Gedheku sampean yo kaya Mas Kapan Manten. gedemu tak takok? Metune dajal. Wis aku wis tuwek sak merah gede-gede kok. Duduhku sumo ora krasa apa pancen tega. Kalung janur paring saka gonku nang dapuyo. Langgam buyung sampun katur kiawake dhewe lungguh wedal wangsul kesemateng Bapa Pambyawara. Sumangga Rama